Tatan lali jaranane nyawiji legawa murih lestari budaya singakarya mijil saking dusun Tambirejo mugia Gusti kang welas asih tansah amberkahi bisa kanggo panglipuring prawarga sayekti temen uwal saka pakarti iri lan dengki yuk papat maju papat papat di olah lagi mesti enggel rampunge kolopes kontol beres kolopes kontol beres kolopes kontol beres kolopes kontol beres ayo kanca ngayahi karya budaya trompet kendang kenong kempul amung iku saranane budaya barongan datan lali jaranane nyawiji legawa murih lestari budaya singakarya mijil saking dusun Tambirejo mugia Gusti kang welas asih tansah amberkahi bisa kanggo panglipuring prawarga sayekti temen uwal saka pakarti iri lan dengki Gugur gunung tandang
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hangaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kelan pagelaran sandiwara barongan Singakarya. Midil saking lalatan Desa Tambirjo, Kecamatan Gajah, Kabupaten Demak. Ingkang dipun pangarsani dening piyambakipun Bapak Sukoyo, Teknik Sutradara. Dipun asta dening piyambakipun Rakamas Slamet Raharjo. Wonten ing Sarasyan Agung kalenggahan ing wekdal dalu punika saking keluarga besar sandiwara barongan Singakarya Sagotrah ing mriki sampun kepareng badhe miwiti pakaryan agung ngawontenaken lumampahing adicara tari Bondan Barongan. Menggah pandhapu ing para paraga kita ingkang kapijihan nyalirani lumampahing adicara angka setunggal minangka Senopati Agung Raden Bendul dipun paragani dening panjenenganipun Bapak Supriyanto. Turangga kepang kekalih kaasta dening panjenenganipun Seniwati pagelaran lan inggih panjenenganipun Mbak Mareta saha panjenenganipun Mbak Olivia ingkang mijil saking lalatan Kota Kretek Kudus. Ewon dening Singakarya kekalihipun ing dalu punika kaparagani dening sedaya warga pagelaran sandiwara barongan Singakarya Sagotrah. Saderengipun lumampah saking warga pagelaran ing dalu punika ing mriki ngaturaken salam pambuka utawi salam nasional. Keluarga besar sandiwara barongan Singakarya sekali jaya tetap jaya. Mijil saking telatah lalatan Desa Tambirjo, Kecamatan Gajah, Kabupaten Demak. Mekaten menggah geter patring swasana paharyan agung ing dalu punika saking warga pagelaran hangaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos paripurnaning pawiyatan. Gendhingipun kasumanggaken berkat dan pratangga. Nuwun.
aku ya emoh ditakon sing olah kalih yen ora joko aku ya emoh opuse mas gedenge raja dasar bengko ostor prasaja bayame lamu hayame yen nuju tamu gotong royong nyambut gawe mikul suket mendat mentul pikir karep ra bisa kumpul gendes luwih sawangane ngetan beli ngulon tresno tenahan aja mung guyon alas suwe mas ora nate jamu pisan godhonge telo wis suwe ora ketemu kamu pisan aja gawe gelo gendes luwih sawangane timpun sigarane yo dibangun rumah tanggane walang kekek mas menclok ning tembok mabur meneh menclok wit pari aja ngenyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati kaya ngene mas rasane nangka muda arane babal kaya ngene wong ngandang tresno rina wengi angel ditinggal ya mas ngetan bali ngulon tuas kedanan ra bisa klakon timur sigarane mas ayo bangun negarane ijo-ijo mas godhong menjale gone nata ra kekeceran duwe bojo ora bisa salin dadi rondo bisa klenceran lalelo lelo sakelase wes kisah lawase aku ra lali Thank you.